Cerkak tetes embun ing esuk dina. Ing sawijining desa cilik ing pinggir alas jambu manggon bocah enom aran Indra. Esuk kuwi Indra nyapu pekarangan karo semangat. Bu, sampun beres. Ibune mesem alus. Matur nuwun le, tansah sregep kaya ngene ya. Indra mung mesem cilik, rumangsa bungah senadyan uripe prasaja. Nanging nalika mlebu kelas 10, Indra wiwit rumangsa ketinggalan. Ing sekolah, kanca-kancane padha pamer HP anyar. Salah siji kancane, Bimo, ngomong karo Bungah. "Ndra, deloken HP anyarku iki, kamerane jan jos tenan." Indra mung mesem kecut. "Oh, apikmu?" Sadurunge mulih, Indra ngrundul ning ati. Kapan aku iso kaya wong-wong kuwi? Saben dina rasane mindere tambah. Ing sawijining sore, dheweke ngomong karo ibune. "Bu, Indra kok ra pengen sekolah dhisik." Ibune kaget. "Lho, napa to, Le? Kowe iki pinter, kok ndadak ngomong ngono?" Rasane Indra ora iso kaya kanca-kanca, kabeh duwe barang anyar. "Indra izin, Bu." Ibune mung bisa meneng, ora ngerti kudu ngomong apa. Esuke Indra lungguh ing emper. Nyawang tetes embun sing sumunar kena srengenge. Bapake lungguh jejere. "Ndra, ana apa kok kelingan abot ngono?" Indra ngendika, "Pak, Indra rumangsa ora cukup. Kanca-kanca kabeh apik-apik barange." Bapake mung guyu, banjur kandha, "Le, deloken embun kuwi. Senadyan cilik, nanging nek ke taman srengenge katon padhang lan indah. Uripmu uga ngono. Ora kudu duwe, sing penting atimu resik lan tekadmu kuat." Indra meneng sawetara wektu, banjur nyawang bapake. "Dadi Indra ora perlu kaya wong liya, Pak." "Ya ora, Le, kowe mung kudu duweni sifat sing apik." Indra banjur mesem lega. Dina kuwi dheweke bali sekolah karo semangat anyar. Wiwit dina kuwi, Indra ngerti yen kabahagiaan ora teka saka barang sing diduweni, nanging saka rasa syukur lan usaha sing tulus. Lan kaya tetes embun kuwi, Indra ngerti yen dheweke ora bisa sumunar kanthi carane dhewe.